Assalamualaikum para siswa. Kepanggih malih kalih Miss Riris ing pasinaon basa Jawa kelas 6 piulang kalih inggih menika Gatotkaca gugur. Ancase pasinaon dinten menika yaiku mengartikan kata-kata sulit yang terdapat dalam teks cerita Gatotkaca gugur. Yang kedua, memahami dan menceritakan ulang cerita Gatotkaca gugur. Yang ketiga, yaitu mencintai cerita pewayangan untuk mengambil kandungan nilai ajaran yang baik. Ayo saiki coba dimirengke cerita Gatotkaca gugur kang diwaosake dening Miss Riris. Raden Gatotkaca satriya ing Pringgondani kapilih dadi senopati perang Pandhawa. Sadurunge menyang palagan, Raden Gatotkaca ngadhep ibune yaiku Dewi Arimbi. Dewi Arimbi rumangsa seneng amarga putrane dadi senopatine Pandhawa. Raden Gatotkaca nyuwun pangestu marang ibune supaya samubarangi ing paprangan dadi lancar. Kanthi tekad kang wis nyawiji, Raden Gatotkaca tumuju ing palagan dibiyantu wadyabala kang akeh kayata Braja Wikalpa, Braja Lamatan lan Prababeksa. Kabeh padha lumaku bebarengan, rame-rame tumuju Tegal Kurusetra. Akeh wadyabala Kurawa kang mapagake prajurit Pandhawa ing Tegal Kurusetra. Kurawa dipandhegani dening Adipati Karna, senopatine Kurawa. Raden Gatotkaca namakake Aji Narantaka saka epek-epeke kang ngetokake geni ngalat-alat marang Adipati Karna. Saking kuwate Aji Narantaka, jaran lan kretane Adipati Karna ajur mumur. Nanging Adipati Karna bisa luput amarga bisa mlumpat saka kreta sadurunge kentaman Aji Narantaka. Adipati Karna banjur ngeningake cipta kanthi meneng sawetara. Ngiling-ngiling nalika semana apse Raden Gatotkaca bakal tumekaning pati yen ketaman senjata Kunta. Adipati Karna banjur ngetokake senjata Kunta. Raden Gatotkaca kaget lan eling yen senjata Kunta Druwasa bisa ndadekake dheweke nemoni pralaya. Mula daya-daya dheweke mumbul ing angkasa saya dhuwur dimen adoh saka senjata Kunta. Ananging perang wis tekan titi wancine. Senjata Kunta kang diuncalake dening Adipati Karna banjur disaut sukmane paman Kala Bendana. Banjur ditamakake ana ing pusere Gatotkaca. Pungkasane Gatotkaca gugur menyang swarga sareng kalian paman Kala Bendana. Nah, pripun? Sampun mangertos nggih cara macane teks cerita Gatotkaca gugur sing trep. Coba saiki para siswa gledhen maca cerita kasebut ing omahe dhewe-dhewe. Kanggo gledhen ana ing dalem, coba para siswa mangsuli pitakon ing sisih iki.
Makaten pasinaon dinten menika. Mugi-mugi saged bermanfaat nggih. Lan mugi-mugi para siswa seneng lan remen nguri-uri kabudayan Jawi. Matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.